gawe atiku kombe tireng tak sawang tambah manise ipo bunga yen lakon mondong jeliran ora bakal atik kopange wong liya yen si podang andutut atik kepranan ora mandang kemundak sok yen tak seranane sampai kakulit bendo awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggolek isih tak sayang mobang-mobang keranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen ngadilio kang nyawa leyang-leyang tak sawang metro ning empang gegian tangan tak rindik saka kaduwan sarwa ngoceh dheweke ngalih pencelokan Sira kae tak suwun aja ngece podang gone ngagawe atiku kombe ireng tak sawang tambah manise ipo bunga yen bakon mondong sliramu ora bakal atik kopange wong liya yen si podang andutut ati kepranan ora mandang mengko mundhak saya ndotro tak sranane sampe kakulit bendo Nah, sampun katuran wonten podang kuning minangka salam pambuka. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, penonton iki karek arang-arang, Nduk. Gara-gara ketara udan dadi do mire dhewe-dhewe. Nggih, sugeng pembagian kalian keluarga Agung Sandiwara Ketoprak Gilar Tribudaya ingkang mijil saking Tlatah Tempuran Blora. Dipun pimpin Bapak Trima nggih Pak Bu. Sakmenika Ketoprak Gilar Tribudaya sampun ditimbali teng dusun ndi? Bokerta. Heeh, didongake maneh, Nduk. Muga-muga desane saya maju, gemah ripah loh jinawe. Amin Allahumma amin. Heeh, wis ana sandadak kesuwen iki tak aturi wonten pembuka dari Mbok Mas. Wonten apa iki ya penake ya? Udan-udan apa iki penake? Umpama apa? Ya, umpama Mas. Minangka salam pembuka kagem warga masyarakat Mbakarta. Samping panggung monggo Mas nek badhe ngersakake lagu Mas. Gratis tidak dipungut biaya. Yang bareng Gilar Tribudaya. Aku rawat di dosa lara tak wani sara kaya takut sing tak
umpama saiki ganti artis-artisnya ya. Piye Mas? Iki kayaknya sing njaluk sumi-sumi ndek Mang yo. Tapi mentolo duit dijaluk neh. Kita manggil artis yang bareng gila di budaya bareng anakku ada Susi Malaka. Penyanyi adoh iki Bu ke Jawa Timur. Jawa Timur di Jatirogo. Gene apa Mbok parani? Landi. Jatirogo ora Jawa Timur, Jawa ndi? Jawa Barat. Oh pacar-pacar mari emosi ya. Heeh, Mbak. Iki diaturi koleksi apa awakmu tawa-tawa iki? Ini udah ada permintaan, Mbak. Dawai asmara. Dawai asmara. Permintaan dari siapa? Dari teman-teman. Teman-teman orang dalam toh? Enggak. Semoga Kang Mas wonten dawai asmara. Iki mari penontonnya arang-arang ngene ya. Gara-gara hutan ki mau lho, Sus. Gak apa-apa. Kayak jagung kurang ora ya. Iki ambekane wis dalu ya, wis dalu iki.
hiburan blora lagi. Asoy. Masukin yuk mas. Pesona cinta menggapai semua. Terbit selera membuat jiwa. Semoga putihkan berbunga. Ku ingin hidup dengan cinta. Calok kan. Pesona cinta menggapai semua. Menjanjikan sejuta indah. Terbit selera membuka jiwa. Untuk menyampaikan benih cinta. Oke, terima kasih Susi. Ada dawai asmara iki yo ono atensi, Nduk. Saka iki mau sing nyawer di depan. Bojone Tomblok. Bojone Tomblok streaming iki bojone nek ndelok mbah. Bentuk Tomblok. Nah, iki mau depan panggung ada minta cinta dan air mata juga. Dari dalam ada ayang-ayang. Jambu alas apa njaluk? Iki ngantek alasnya payu ora Mas? Mungkin Mas yang samping panggung ini pada ngersak lagu manggo nggih Mas? Heeh. Digoyang bareng Gilar Tribunaya ada Santika. Kak. Ayo Kak. Yo. Capek. Nggih, capek. Dengkek. Sing iki dengkek, sing iki asam urat, sing iki apa? Lho isene mek jompo kabeh ngene. Ayo dikon nyanyi kok malah ndodok. Lah kancane ndodoki, Mbak. Diatur apa ana jambu alas, ana cinta dan air mata juga ada ayang-ayangan. Nggih, diatur yang di depan dulu nggih, Mbak. Diatur cinta dan air mata. Nggih. Monggo Mas.
Ayo kan, maju. Nggih, matur Dituruti. suwun. Musawah. Tiwas matur suwun nih, Mbak, dihibang. Musa wong dapuk dhewe wis turuti ae Nggih, pokoke. wong dabuk-dabuk. Ya wis dapuk iki. Nggih. Iki lek kidaan ngono piye? Nek ora kanggo tak peke ngono. Goyang kalem-kalem bareng Gilar Tribudaya. Juga LST Audio ada Media Tama. Nggih, matur suwun Mas. Semoga lancar rezekinya. Mesisan baru. Nah. Kowe iki pawang emang mendem wis atas iku kudune. Di dalam gelapnya malam, ku menatap butiran bintang. Hatiku mulai gelisah. Wajahmu, oh sayang, hari bahagia yang kita nantikan. Sirena sudah kini tinggallah impian. Musnahlah yang tersisa hanya air mata. Gilar budaya. Enak dong. LST Audio. Media Tama. Awan. Bareng Media Tama. Iki lho, Sultan Neta Tunjungan. Walau ku menangis darah, itu semua percuma saja. Orang tuamu lebih berkuasa. Jodoh yang mereka pilih itulah yang terbaik untukku. Cintailah dia, sayangilah dia sebagai kekasihmu. Kini ku harus pasrah dan berdoa. Semoga kau bahagia bersamanya. Musnahlah yang tersisa hanya air mata. Gilar budaya, kita goyang bancai. Enak dong. Media LST Tama. Audio.
Wis, ndi tak jaluk. Nah. Ah, ayo kowe iki. Sampun kateran wonten apa iki mau? Cinta Tanda Air Mata iki mau ya ana jambu alas. Terus karo yo sawer 30.000 kok getem ngono lah mbok ibu ndi. Mbok 10.000. Mbok 10.000 go ben genep 50. Lah ngene kancam jak urunan kabeh. Sing ndi? Iki. Wani pira nek njaluk iki? Jare kepin iki ono. Ayo Sus, jambu alasnya Sus ora apa-apa. Engko dimboi. Jaluk imbah nah ya. Heeh. Heeh. Njaluk ah. Ndi boy? Kancane dijak urunan kabeh lho Sus, dadi genep 50 iki mau. Heeh, gak apa-apa. Oke, ayang-ayang habis ini ya, ayang-ayang. Semoga Kang Mas nonton Jambu Alas bareng Gila Tribudaya juga LST Audio juga Media Tama Production. Kerso duet Mas. Oh my god, kok kabur. Yo, Kelingan manis sesem manis sesame. Terus kelingan ramah gemuyune Rama kebuyune. Kasih sayangnya Kasih sayange. Senajan tilas tak enteni randane Sayange wis duwe bojo Ning durung lara Nanging aku wis kebaco tresno baca tresno. Nelongso Rasaning ati rasane ati. Yen aku ganti ra nglakon melu duweni Gilar Tribudaya Iki lho bocahe. Enakno deh Iya ya Mas. Masukin yo. Kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada kula ada semut durung rondo jo direbut Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin. Tekad
Bodong. Bot. Oh. Bojok. Terima kasih Susi. Nanti kembali lagi, nanti diimboi. Diimboi nyanyine maksudnya. Ayo Mas, langsung pokoknya ini buat karena kita bekerja dengan waktu ya. Mau nggak jam piro? Jam 1, ini medun jam 5. Semoga Kang Mas bareng Gila Tribro juga LST Audio. Wiki lapo deal tek linggih, kancane do ngadeg tek linggih. Canom kok iso kena asam urat mana aja mangan kacang ae. Meteng nom. Jare isih sekolah. LKMD. Lamaran keri meteng dhisik. Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak coba yen durung tresna kuwabe kangge kuwasa. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Nimas mustikane ngati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula labet tresno datang kendhat saking coba tarewangi tapareni lahire tresno kang suci asunyatan yen to aku sliramu iso nyawiji. Bareng Gila Tribro bawa kata goyang dong. Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Nimas mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laput tresno datang kendhat saeng coba tarewangi tak pateni lahir
wiji kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula. Anggon kula lambut tresno datang kendhat saking jaba. Tarewangi tak pateni lahire tresno kang suci. Asunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Terima kasih matur suwun iki diaturi kawin kontrak. Sapa iki kawin kontrak? Ayo ayo ha, aku lali jenenge. Iya anak teman lha wong ndekne nek ditokno pirang-pirang pendak kok. Kawin kontrak ya. Iki pokoke satset iki. Nggih, Mbak. Wis ayo. Dadi engko nek ra melok. Dadi bareng gila Tribudaya kita goyang lagi yo.
Gini Belgi LSD Audio. Kalomban Gila tuh budaya remik. Asal Ayo Bersama Bagong Listrik. dia taman. Cintaku iki belajar ya sayang. Jam piro iki? Iki tak aturi 2 tembang malih nggih. Apa? Oh saweran. Tak tahu penyanyiku sing ket mangi ketoke kurang sajen. Yo, men kudu turu ae men kancane joget kok iso lir-lir ning dhuwur. Ayo. Lho kok emoh? Lho kok iki gawe emoh apa dikon nyanyi kok emoh? Kayak ditari rabi ae emoh barang. Ayo sayang, diaturi apa? Kuwi ada tembang kangen sampai panggung. Ana swara ora ana wonge. Janda 7 kali, Mbak. Loh. Kowe iki nyanyi tak curhat. Nyanyi. Kowe jare agek pisan. Jare sapa? Jare kancamu. Oh, kok ono. Ora aku. Sing Mbak. perawan ya? Gak perawan. Apa? Matal ngono ku lho. Perawan ora rondo ora ngono. Kemampu tengah-tengah.
Monggo Mas. Janda 7 kali ki. Ayo Mas, ayo. Bilar Tribudaya. Yo, tak nyanyi terus gelem joget. Mulane tak nyanyi, ora lir-lir ae. Tertipu, aku tertipu dengan janji manismu. Janjimu bagai angin surga, tapi semuanya dusta. Dulu aku kau sayang, terbuai aku seakan terbang melayang, tapi kini engkau menghilang, entah kemana. Ayo deh. Kini aku sendiri lagi, menjanda lagi, janda 7 kali. Kini aku sendiri lagi, menjanda lagi, janda 7 kali. Oh, malu diri ini. Oh, jadi janda 7 kali. Bilar Tribudaya. Penggila Tribudaya dan Radio Media Tamaulipas. Yuk. Tenanan Gus. Ya, sing ora keringetan, ora tak selera. Tertipu, aku tertipu dengan janji manismu. Janjimu bagai angin surga, tapi semuanya dusta. Dulu aku sayang, terbuai aku seakan terbang melayang, tapi kini engkau menghilang, entah kemana. Kini aku sendiri lagi, menjanda lagi, janda 7 kali. Kini aku
tukaran lho, kok iso tukaran naik musisi loro iki. Heeh, iki diaturi sepisan mana karo ngranti momongane dhewe ya, Nduk. Ayo Dewi sayangku. Iya, piye Mbak? Piye-piye kono karepem? Karek aku. Ya wis ayo mlebunan. Karek satu iki kamu diaturi apa? Koleksi. Bojo loro Azab. jane. Bojo loro Bojo ae, loro. Mbak. Heeh. Kuat kira-kira. Ya kuat, Kuat. telu wae kuat. Walah, koweku. Iya. Presilan telu. Astagfirullah. Presilan Berarti berapa? kowe nganu mesti double ya, sitoke separo. Ya ampun. Dene iki pinter nek ngatasi wong dabuk-dabuk mau tak serahkan. Wis tak serahkan atasi. Ayo karep pisan. Sesok bubuk, sesok bubuk. Sesa daun lho ya. Ya, sing daun ya daun, sing maton ya maton. Sesa. Ayo gila di budaya remixnya. Yo. Kowe nang Mas. Awakku rumas mikir bojo loro. Bocah sing
gedruk. Ayo gedruk. Wis ya, Mbak? Terima kasih sayangku. Cakap semana anggen kula atur panglipun Mbak Bile wonten klentang-klentang kula nyuwun agung ing pangsami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.